Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Niken Derek Saputri wonten ing channel YouTube Niken Derek TV. Wonten ing video menika kula badhe ngandharaken babagan aksara Jawa. Aksara Jawa menika cacahipun wonten kalih dasa, yaiku ha, na, ca, ra, ka, do, ta, sa, wa, la, pada, jaya, nya, maga, patha lan nga. Monggo sareng-sareng kula lan panjenengan mirsani kados pundi caranipun nyerat aksara-aksara menika. Nah, salajengipun kula lan panjenengan badhe mirsani anggenipun nyerat ukara migunakaken aksara Jawa. Tuladha setunggal ukaranipun nata, bata, pada, rata. Anggenipun nyerat aksara Jawa kados mekaten. Wiwitan dipun paringi adeg-adeg, lajeng aksara na, aksara ta, aksara ba, aksara ta, aksara pa, aksara da, aksara ra, lan aksara ta. Lajeng diparingi pada. Nah niki maosipun nata, bata, pada, rata.
Lajeng tuladha kalih ana apa padha mara. Anggenipun nyerat ukaranipun mawi aksara Jawa yaiku kados mekaten. Wiwitan diparingi adeg-adeg, lajeng aksara H, aksara Na, aksara H, aksara Pa, aksara Pa, aksara Da, aksara Ma, lan aksara Ra. Ana apa padha mara. Tuladha nomor 3 ukaranipun aku lunga Surabaya. Anggenipun nyerat mawi aksara Jawa kados mekaten. Wiwitan dipun paringi adeg-adeg rumiyin, lajeng aksara H, lajeng aksara Ka, dipun paringi suku supados swantenipun malih dados ku. Lajeng aksara La, ingkang diparingi suku, lajeng aksara Nga, lajeng aksara Sa ingkang diparingi suku, lajeng aksara Ra, aksara Ba, lan terakhir aksara Ya. Aku lunga Surabaya. Nah, niki diwastani suku utawa sandangan. Materi sandangan aksara Jawa badhe kaandharaken ing video saklajengipun. Matur sembah nuwun sampun midhangetaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.